setan mendo menungso. Layak kowe tak opiak ning Plongkowati suwung jebul kowe ndelik ning kembene mbokmu. Cuplak adeng-adeng ora pernah nggone. Batoke pangeran. Paran, yo. Eleng paran. Wenastening Lutira kawang-wang gegono Bang Sumirat Kanjeng Rama dosa lan kalpatan kula menapa dene paduka ngajar dumateng ingkang putra Abimanyu Rama dosa munduk gendong luput munduk indit kowe cilik tak gedhekake gedhe tak pinterke entek-entekane ngarep ngurak-arik jenenge bapakmu Ripalungguhan iki ora perlu kakean bebangan Kalimasada ana ngendi ingkang jengandika kersakaken kados pundi kowe nyolong Kalimasada nyun sewu kula ngertos Kalimasada ical nembe dinten samangke napa malih kok nyidra babar pisan mboten wonten ceceking manah kados mekaten janji ora gelem ngaku tak pecah dasmu Kanjeng Rama kula mboten ngertos icaling Kalimasada Rama Kanjeng Rama Tempat Abimanyu Pinangka kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati ya setukang nesing tias Tobat anakku bocah bagus karumu apa dosamu apa kelawan ramamu dene kowe dijempalani kaya mangkono ngger Kanjeng Ibu Sri Kandi kula mboten dosa kula mboten luput mboten ngertos sangkan paraning bilai dening Kanjeng Rama kula kadhapa nyidra wujudipun Kalimasada tobat pangeran aja ngono kowe pangeran Madukara hawane panas ayo nyingkir saka kene
Wah. Tobat Pangeran Arjuna. Kowe kebangetan Pangeran. Kowe ngopo wong wadon krubyuk kabutan pinjung. Kowe nyingkira kowe minggato Srikandi. Endi Abimanyu bakal pecah sirahe mergo wis mirang-mirangake wong tuwa Nyidra Kalimasada. Aku momong Abimanyu ki wit cilik tak gelem entakani becik. Aku ora bisa nampa lamun Abimanyu kadak wong Nyidra Kalimasada. Kuwi fitnah kuwi pandhawa ing salah nyata. Mula aku sing ora trima aku tetep ngayomi karo anakku si Abimanyu. Yen kowe ora trima arep apa? Tegese kowe yen belani anakmu tak padhake sak dosamu. Aku sing bakal ngajar kowe karo Abimanyu. Ajaran aku. Aku mbiyen bisa perang sing ngajari kowe nalika lakon Srikandi Meguru Manah. Ripalungguhane kepeksa kadigdayanku kanggo wani karo kowe, ora wani karo janakane ning wani karo tumindakmu sing ora ndalan. Bilang nyawamu. Ayo. Loh. Menang ora kondang kalah malah babar wirang. Sepira to kondange Janaka yen mung tanding karo Srikandi. Nanging ning negara iki hukum kudu dijejekake kanthi saadil-adil. Sama beda dana dendho. Nadyan to sanak kadang keluarga yen pancen dosa kudu nampa pidana. Kowe kudu tak singkirake saka kene Srikandi. Ayo, pura-pura jaya merata. Tandingan aku. Wow! Batu-batu, Mas. Wah.
yen bayi abang wis digodhog nang Candra dimuka ora mudhar. Yen saiki duwe kaprawiran aku ora gumun. Nanging kowe wani karo bapakmu tegese aku kudu tega karo dapurmu, Gatot. Gebrak Bandung Bandawa Samba tibamu. Kang Pak ngawur. Sapa sing ngendhangke Kakang Gatut? Aku karo apa? Kakang Gatut ki bener mbelani wong jujur kuwi sing kleru. Lapurmu bayi ngerti apa? Yen mbelani karo Kakang wak padhak yak dosamu kuwi arep apa? Idak-idak dhisik aku. Ya. Woi. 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 Ayo. Sewu Kakang Mas Werkudara. Kepeksa ingkang rayi kula pun sadewa ingkang lemah bengkah nyela-nyela sarta nyapih anggenipun Bandayuda kaliyan ingkang putra. Sadewa kowe nyingkira. Aku sing bakal ngajar karo Antasena. Paman kowe nyingkira aku urung mundur. Aku kepengin meneh pasinaon karo bapakku. Tak idak-idak jotose raine. Ah, ilang nyawamu. Ayo maju para ngarsa. Wis. Perkara iki mengko ora bakal rampung yen carane ngrampungake mung nganggo regejegan kaya mangkono. Nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara sampun prisa napa dereng sinten ingkang memba warna dados nata Ndarawati mitnah dumateng pun Abimanyu? Sing kok karepake piye? Antarja tawanan gorene nggih. Bapakku, basaku katur Durna guruku. Ya nggih, Bratasena. Wis ndak tampa gawe Sukarnaning driya ora liwat pangestu kumregake tampanana.
Dongeng diwiwiti. Nalika semana negara Ngamarta ketekan dayoh-dayohe Kresna. Ngrembug ilange cimat jamus Kalimasada Kresna paring dawuh lamun Kalimasada cinidra dening Abimanyu. Janaka mangkat Werkudara nututi Kresna yo arep nututi kedadak ning alun-alun Pethuk karo satriya loro ya kuwi Antarja karo Antasena. Sakone Kembang Jaya Kusuma ora duwe cakra Ranggawa, banjur Kresna diajar karo Antarja. Gandeng wis sejatinipun bapa mula leku sambat lole. Sing gedhe pangapuramu Bima, sing membawarna dadi Ratu Ndrawati mikna ponakamu Bimanyu iki aku Werkudara. Antarja. Pripun, Kakang Mas? Edian tenan. Menawi paduka kaliyan Antasena dipun tutukaken anggenipun perang saged kula wastani rebut balung tanpa isi, bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Mila supados mboten wonten dosa lan luput antawisipun bapak kaliyan anak, Kakang Mas Werkudara kaliyan Antasena. Menika kula caos wekdal anggenipun badhe nglebur dosa ran ingapuran. Monggo. Antasena. Apa, Pak? Aku wong tuwa rumasane akeh lupute. Wis canom sing gedhe pangapuramu aku ndodho dosa iki mau. Ya, Pak, padha-padha. Aku yo njaluk ngapura lek ku njejeki ndasmu mau. Ngapura ya luwak ora. Mosok nggih. Ingkang membawarna dados Ratu Ndrawati menika Bapa Durna. Mongko Abimanyu karo Sembadra lunga. Srikandi ndak kendhangake menika dados tanggal jawab paduka Kakang Mas. Manut lakune Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra tandya Sang Setyaki menyat ngadeg ngambil sanjata ing Suramrata Jayamrata gerbutan aku Tayu sayuta mara saketi wuryampian kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati. Abimanyu sing bakal ngadili para dewa sing wis menceng kiblati. Dewa kuwi bisa lungguh ana dampar kadewan merga disuruh nganggo swarane para kawula. Ning nyatane bareng wis dadi dewa, wong arep nyiksa rasane wong cilik merga kowe wong golek mareme pribadi lan golongan. Janji Kakang Gatotkaca karo ibuku Srikandi ora nduk entasake saka kawah Candra Dimuka. Kayangan tak gawe segara geni ing kene dalan patimu.
Weh. Wedian. Wah. Wah. Loh, loh. Wah. Loh. Ah. Ah. Wah. Ah. Barat. Pak. Edian. Oh. Wah. No. Loh. Ayo maju bareng para dewa. Dadi awus. Tobat. Anggenmu labuh karo bener mbebila karo kautaman. Ndok rewangi toh jiwa raga Abimani. Ora mung wong lanang utawa satriya ingkang sifat jalu. Apa dianggep wong wadon ora duwe kaprawiran? Ora duwe kaprawiran. Oh. Ah. Oh. Wait. Iya. Ah. Ah. Oh. Wait. Ah. Oi. Ah. Hey, hey. Dewa Sugata marang kang soreng prang
ngudani arum-arum ngendanu ngawiyat Kakang Narada sumengko pengawak Bajra sigra mawa kita boyo wonten wigatos menapa Kakang Adi Guru ngaturaken kedrawasan jumbo kalian atur kula nalika wingi anggen paduka wani nyiksa titah kekalih nenggih pun Sri Kandi kalian Gatotkaca jinemplungaken wonten madyaning Kawacandra Dimuka menika glandang carang saking pucuk perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan ketitiri palungguhan samangke wonten titah Pujangkara kalih Abimanyu tuwin mboke sing bledhak dadi buta nenggih pun Wara Sembadra ngamuk punggung Suratamtaha wonten ing Suralaya lajeng para durandara para dewa menapa mboten makarya lan makarti sedaya mboten wonten ingkang mangga puliya samangke Purbawasesa wonten asta Paduka Adi Guru abot kayangan apa abot lenyiksa karo Sri Kandi yen ngeman karo kayangan lare kalih niku kudu dientasake saka Candra Dimuka nen abot kalian Sri Kandi lan Gatotkaca kudu disiksa ning Candra Dimuka kayangan remuk bubuk dadi rempon ndi Wanodya Yutama ngambar aruming kusuma Sarawa Paduka Pukulun wonten ing Candra Dimuka kula pun Sri Kandi ngaturaken bekti kunjuk Pukulun semantun ugi kula pun Gatotkaca ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ya nggir Sri Kandi kelawan Gatotkaca us ulun tampa gawe bombong ing rasa iki rasa pangrasamu iki piye Sri Kandi lan Gatotkaca ing atase digodhog ana madyaning Candra Dimuka kok semune ora ngrasakake panandang menawi mekaten tegesipun Candra Dimuka menika nggih saged milah sarta milih nggih dinadyanto menika kondang bilih papan kang kebak geni parandine menawi tanpa dosa lan kaluputan buktinipun ugi mboten tumama kadi mekaten inggih Kakang Narada Sri Kandi wonten dawuh Pukulun nadyanto dewa kuwi kuwasa nanging panguwasa ulun ora bakal ndak gunake kinarya godo tegese ulun batalake anggen ulun nyiksa jeneng kita kelawan Gatotkaca saka panase geni Candra Dimuka nanging jer Basuki mawa biya jeneng kita bakal ndak entasake saka Candra Dimuka waton bisa ngasorake mungsuh ingkang barang ngamuk ana ing Kahyangan Suralaya nyuwun pangapunten Pukulun sampun dados sumpahing manah kula mboten badhe mentas saking Candra Dimuka sarta mboten badhe wangsul dhateng negari Ngamarta menawi mboten saged dados obor pepadang tumraping petenging negari kula Indraprasta maknane kepiye kula mboten badhe wangsul menawi wangsul kula mboten amandhangi dasaring negari pakeming praja jati dirine bangsa nenggih pun Cimat Jamus Kalimasada Pukulun
Sri Kandi wonten dawuh Wuruhanana yektine jimat jamus Kalimasada kuwi ana asta ulun ndak jabel saka regemane Puntadewa nanging ulun banjut Kalimasada kuwi uga mawa dasar sarta mawa pitung apa to darunane kaya mangkono wis cetha pratela lamun to Kalimasada kuwi 5 perkara ing dadi dasaring praja ning nyatane Ripalungguhan iki babar pisan ora ana guna paedahe buktine tingkahe menungsa patrape wong Amarta wis ora nyuntuh sarta nulodo marang jati dirine bangsa ingkang sinebut Kalimasada. Ripalungguhan iki Kalimasada bakal ndak kondurake ndak paringake jeneng kita nanging srupi weling ulun marang kabeh warga Ngamarta. Isining Kalimasada ingkang bab panembah lan rasa kamanungsan lan tetunggalan sarta mupakatan ingkang kebak kawicaksanen satemah babar adil kang rata. Aja mung diapalake ning kudu diamalake mung duwing bebrayan agung. Ladalah Bramrata Jayamrata satriya murup dadane sak tebah sapa jagone para dewa Gatotkaca wis apa Ludramuka kowe aja melu celeng boloten kebolatengen endi dewa kon maju barang gaglake limpane wong apa kowe ya? Apa kira-kira dewa wis kentekan senopati wong wadon krubyuk kabotan pinjung maju ana palagan sapa ndang dumateng dajat kula nami kula pun Wara Sri Kandi aku Ludramuka kowe aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki minggat nadyan kados pundi kemawon kula badhe madheg senopati kowe engko mesti mati mapan menika ingkang kula ajak kok ngono sebabe apa awit menawi
Sri Kandi pejah sami kemawon dipun pejahi dening Mbak Yu Kulawara Sembadra. Batu-batu Sri Kandi. Babar pisan ora nduga mono. Siadi wis luar saka panandang inggih Kakang Mbok. Malah pangestinipun Kakang Mbok Sembadra kula saged amandha sarta ambayang mangsul wujudipun jimat Jamus Kalimasada ingkang binanjut dening Sang Hyang Giripati Kakang Mbok. Syukur bagi sewu nadyanta wong wadon parandene duwe jiwa prawira lan gedhe lelabuhamu. Garwanipun Kakang Sembadra kelawan Sri Kandi. Aku Janaka ndodho marang keluputan. Kakang Mbok Sembadra kok prisa kula mapan wonten mriki ingkang nyanjangi sinten? Sing kandha ya kuwi pendhita saka Widara Payung ingkang apeparep Resi Widara Sekar. Piyayinipun kok sae sanget ngoten. Ora mung apik ning piyayine ganteng banget. Isih ganteng Penemban Widara Sekar yang ditimbang karo tilasane awake dhewe mbiyen. Sri Kandi Sembadra aku ngaku luput ayo bali ning Madukara. Kakang badhe wangsul teng pundi? Aku tetep bali ning Widara Payung ayem rasaku ning kono. Kula nderek Kakang Mbok. Koncase Pandhita karya wangsit pindha kumbang caping tawang menika Raden Ayu Sembadra sampun wangsul kanthi wilujeng dhateng Widara Payung. Ya Penemban sing nduk kandhakake sing disiksana Candra Dimuka aran Sri Kandi. Ya iki sing ana pangarepmu iki adhiku. Bekti kula kunjuk Penemban. Inggih Raden Ayu sampun kula tampi. Penemban nuwun sewu kula maos ayem tentrem mapan wonten ing mriki. Pramila saking menika mugi wonten linaning penggalih. Kula pun Sri Kandi badhe nderek suwita wonten ing pertapan Widara Payung ngantos sak kukuting gesang kula. Semono uga aku Penemban. Lilanana uripku tak entekake ana ing pertapanmu kene Penemban.
menika sinten? Aku bojone Sri Kandi klawan Sembadra jenengku Janaka. Kaparengipun ngados pundi? Sing jenenge wong lanang bakal tuwuh kanepsane lamun to dijawab bojone lan dijarak anake. Patrape Sembadra karo Sri Kandi padha karo nyolok mripate Janaka ngipatake katresnane wong Madukara. Merga kabeh do gandrung kayunjun kelawan dedapuran. Menika sanes pikajeng kula nanging menika pikajengipun ingkang garwa piyambak sing tegese ngene. Tangeh lamun cah loro kae gelem bali ning Madukara lamun to durung tak tugel gulumu Widara Geni. Dadi buta kemau Yayi Setyaki. Inggih Kakang Mas nuwun pangapunten kula nilar tata krami wani tanding kalian jengandika Kakang Mas Madukara. Ya ora dadi apa. Setyaki banjur sing dadi Widara Sekar kae sapa? Kula aturi menggalih piyambak to Kakang Mas menawi cantrike Setyaki njur pendhitane sinten? Mrata Jayamrata gerbuten aku. Utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati. Janaka kowe wis mateni siswaku kinasih ya kuwi Widara Geni. Ijalana nyawamu dina iki. Menawi badhe mejahi dumateng kula mboten badhe suwala. Kowe tek satriya lanang jagat lan curing Madyapada kok mung pasrah pati ana ngarepe pendhita. Karana menawi kula pejah sami kemawon dipun sampurnakaken kadang kula Durawati. Janaka. Ngatasi Pandhawa Kisruh kelangan Kalimasada. Jengandika kok malah reka-reka dadi paranormal. Kula mriki nggih pados tiyang sepuh ning mesti entuke malah cah enom. Kowe iki ngopo, Lho? Ndak rewangi aku dadi pendhita ngene ya golek sisik melik ilange Kalimasada. Nyatane kowe kudu ngacungake jejempol karo bojomu Sri Kandi. Merga sing bisa mboyong baline Kalimasada minangka paugerane bangsa.
dudu Werkudara dudu Janaka ning malah wong wadon Sri Kandi. Aja pisan-pisan kowe nyepelekke karo wong wadon mergo giri lusi. Janma tan kena kinira. Nadyan sipate putri lamun to gelem krida kala mangsa bisa ngasorake wong lanang kaya kowe iki. Apo aduh paman Batang cakrilanku Batang sunalana Disuda memanda Pak Demang Kambining Abanganku Yang los kapuang Sakala Anarabe Laman kurang kata Cepengi Kewanda rasa Lamun busana pranyata kanggo jiwa nyiksa selain nyata banget panarimaku Sri Kandi sipating putri parandene duwe kaprawiran ingkang kaya mangkono duwe kendelan sarta tanggung jawab ingkang gedhe nyatane renteng sarta ruwet ingkang nimbrung ana ing Ngamarta sing bisa dadi lantaran usada balining Kalimasada ya mung kowe Sri Kandi. Meninggi sinuwun mboten langkung kula ngaturaken panuwun awit iku kula ngaturaken tandha syukur dhumateng ngarsaning Hyang Agung dene kula menika namung sadremi dados lantaran. Ha inggih sinuwun lan sedaya para momongan kula Pandhawa. Sumrambahipun sinuwun Prabu Ndarawati tegesipun ingkang ruwet sampun udar ingkang peteng sampun padhang awit dayanipun sang putri Wara Sri Kandi ingkang krida wangsuling Kalimasada mahanane katentreman kayuwanan ing wewengkon negari Indraprastha. Tentreming negari Indraprastha mugi anyrambahi dumateng keluarga ageng lan sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing kitha Majakerta ingkang ripalungguhan samangke ambawarsa kaping 150. Mugi-mugi sembada kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti kanthi donga slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing mirsani tanggapan